Faslun fi fadilati doa biba'di surat faril Qur'an. Faslun utawi kiku fasal fi fadilati doa yang dalam utamanin dungo yang dalam utamanin dungo biba'di suratil Qur'an kalau setengah surat-surat Al-Qur'an. Jadi Al-Qur'an iku yo bolak-balik tak critakno. Kene digawe njaluk ganjaran. Kene digawe panglebur dosa. Tapi Al-Qur'an iku kene uga kanggo donga-donga. Kene lho. Qur'an digunakake kanggo donga. Lho ana kitab Syamsul Ma'arif jlentres sitok-sitok. Lho ternyata Qur'an digawe donga yo kene njaluk ring Gusti Allah kene. Jalur urusan akhirat maupun jalur urusan dunia gunano Al-Qur'an kanggo saranane donga. Wa'lam ngerti sapa sira ngerti lo cah anna surata inna anzalna saat surat inna anzalnahu fi lailatul qadr terusno dewi. Saat surat inna anzalnahu fi lailatul qadr iku ginan bisa nyugihaken lil fuqara mare wong kere-kere. Eling-eling sapa besok sing kere aja leren-leren maca inna anzalnahu fi lailatul qadr diwaca niate njaluk sugih dititeni temenan lho. Sama dikane ndonga ana sing krana Allah, ana njaluk swarga, ana njaluk ganjaran, njaluk ku ndonga, tapi ana njaluk donya lho ya. Ana Al-Qur'an njaluk donya didhisikno kok. Rabbana atina fid dunya hasanah lho kaya apa? Njaluk donya paling mandi nek sampean besok kere gak duwe apa-apa. Jolerene maca surat inna anzalnahu fi lailatul qadr terusno iku kanggo ndonga njaluk saiki ya kenek lho cah apa bapakne nek omah kok kere ganti apa-apa dongakno ya nek pondok maca inna anzalnahu fi lailatul qadr ping pira sak karepe ping telu ping pitu ping selikur ping ayo sampe ping 300 terus mandi dongakno bapak ibu sing sengsara mergawene nang omahe supaya cek gampang sandang pangane. Donga paling mandi inna anzalnahu fi lailatul qadr maca tak kae bismillah lho bismillahirrahmanirrahim inna anzalnahu fi lailatul qadr dhewe. Surat inna anzalna iku kanggo sarana gampange sandang pangan kanggone wong kere-kere ngilangno kere maksude nek kere silang sugih teko. Sugih gak kira gelem teko nek kirene durung lunga. Nomor loro Wa izun lan kamulyan lidu'afa kang wong sing apes-apes. Ayo sapa sing apes sekolah gak munggah-munggah. Ayo sapa sing apes ngene gak tepak ngono gak tok ora apes. Apa sing paling nyolok moto apa ya gak pai-pai lagi ya mas kita ini sama besok gak pai-pai rabi nduriku mergo apes ngilangi apes joleren moco surat inna anzalnahu kanggo ngilangi apes jenang payu rabi kita ini ya surat inna anzalnahu iku paling mandi kanggo ngilangi apes termasuk apes ya dodol gak payu ya apes. Terus mana waruf ul bala lan nyirnakno piro-piro blai-blai nyirnakno bahasa Jawa sih lho ngilangi piro-piro blai-blai ya kena kok blai ya cah. Nah termasuk saiki cah nek Indonesia iki supaya gak blai kena corona coy ya wis
Ayo diwaca bareng-bareng dikondinir moco inna anzal naping piro sakarpe wis iso kok ditoto kan jamaah-jamaah iku kanggo apa tolak belai corona termasuk belai wal amro tampiro-piro penyakit ini ono kancane loro dungakno lantaran moco inna anzalna ping pirang-pirang didungakno kanggo kancane loro cek diparingi waras bahkan apik banget lho nalikane moco bocah koncone piro kono nok tengah-tengahe ono botol aqua sing gede iku sing sak literan iku nek mari disebulno terus diwenakno koncone sing loro kon ngombe karo ngusap-ngusap awake yo cospeng iku ayo moco dhewe yo kenek dungo ini cahaya ini di sebelumnya banyu iso ngantil sebelumnya ini uya iso ngantil gula gak iso bahkan termasuk mana ini ada konco-konco ini loro lho di sebelumnya pakaiannya kon nganggu monggo dungo macam-macam coro cah ditotong ini totong sing iso notong ini sapa para pujangga-pujangga profesor-profesor jurusan donga. Kabeh ditata nang kitab jam kedua sing tak waca ben esuk iku, ku cara-carane nata donga. Tapi gak oleh melok sadurunge wis lulus aliyah SMK. Jare besok nek lulus SMK oleh nek sanawiyah gak oleh. Nek lulus mbek ngenteni besok lho timbang mulai nang omah pe lapor aja, mundak gak karu-karuan lho. Wis melok ngaji bae nok pondok senajan sekolah durung mlebu mergo sampean besok ajaran baru seulan sawal lan selo. Lah ngenten wong sono omah nganggur lha ape nok pondok melok ngaji. Wis monggo sing metu alia SMK mualimin sing tingkat alia melok ngaji kene tapi kudu tuku kitab, kitab Ihya. Ganti duit utang. Ganti gak bisa nyawur, gak nyawur, gak apa-apa nih, gak duwe, nih kere, gak apa-apa tapi sopo kere nah, aku biyen ngaji kitab Ihya iku sapi sitok ya jamane tahun, sekitar tahun piro ya iku, 69-an sapi sitok oleh kitab Ihya saiki, pitik loro oleh kitab Ihya dodol pitik loro kitab Ihya iku apa-apa, nan kok murah setengah mati omane pondok saya bisa nyetak dhewe. Iku lho bedane jaman aku ngaji nok pondok sarang biyen tahun 69-an tu kitab Ihya sapi sitok. Saiki pitik loro. Wis saya sing anu tuku ta. Pondok ana dodol. Nyetak dhewe kitabe. Kitabe gedhe. Sak gotongan tambane gotong pegel sampean. Di terus saya mau wal amrodi wa amina minal adabi gak enaknya wa amnun minal adabi lan aman songgo siksaan-siksaan besok gak bakal kena siksaan no alam kubure siksaan akhirate merko sampean seneng maca surat inna anzalnahu fi lailatul qadr bahkan wa min uqubati dunya setengah langsung siksa-siksa wa ana ing alam donya